sing jarane sap-sapan iki Gus, sap undha-undha. Surya lintang bulan bumi banyu geni lho nang kuwi. Mulai sing jarane Nur Kadim iku apa? Geni. Ratune geni ndi kene? Jarane bumi barbakin ndi? Ya kene badan kita. Sing jarane Abdul Itama iki sapa? Ratu ning banyu, ratu ning angin. Lho, nang kono kuwi Gus. Ya. Kayak kaya wirang bolak-balik lah. Burung jadi kiprah. Aku jadi. Iya toh. Kiprah jadi karpe, tapi burung tidak teh nomor-nomoran. Mebondone ya ke Prabowo toh entek. Karo Jokowi ne. Ha Jokowi. Wong gunakno. Ora bener. Aku ngono ki tak wawas kok. Aku mandeng wong ki tak wawas. Wong ki piye jerone, akhire piye ngono. Dene Jokowi tak pandeng. Bisa ngresno. Ora abet ora tengen ora kiwa. Kalau mau sampean ya karo si ano kene. Sampean nek kumpul kene. Sampean tak gunggung-gunggung. Ya ta, tapi nek sing iki ora ana, nek iki sing ana mar sampean tak ala-ala. Ya iki jeneng kresna. Tapi ora sejatine tak rukun, bisa rukun. Nolo Gus wong jenenge wong kresna iku. Nggih. Ora kok temen. Sange pengadu dunga terus ya. Suwarto itu sampai kurungannya peraturan sampai 30 tahun. Kayak contohnya kayak Tuban gitu, apa silik? Nyeneng ke rakyat, nusah ke rakyat. Udah gitu, ya tak? Ngemburu karpe diwi, ya. Naik sentengnya ya di ublo-ublo suruti. Jadi orang tunggal ini kak ngerasuk kayak DE. Cerudai biyen yo ngabdi nang gone. Bupati Mojokerto ta ku sing dinesno kene biyen. Aku putrane ing kondo karo aku. Dek iso ngeluar ngantek nyambut gawe ngono-ngono kuwi ya. Asale ya. Aku cedak gane pono aku kok. Gane udawi wong tuane pucangan lho. Jare wong ranjuwe. Ah kudu pinarak to nah kaya kok jumenengan lho. Aku ki wong manuk ngoceh. Engkang diwastani guru sejati napa, Kong? Ya kabeh ki ya guru sejati to, Gus. Sejane ati. Apa yang dikarepno gak kok ati. Sing ngene lho maksude. Guru sejati, sejatine guru. Sejatine guru. Sejatine guru iku ya sing ngarani iki no kene, no ati. Ngono lho maksude. Padane ngene. Krungu karo pangkrungu ya krungu iku sing krungokno ki sing jero sing krungu njaba nang kono rasa padane ngrasakno ya dadine njaba krasa nami sejatine sing ngrasakno jero
tang ucap ya sing ucap iki njaba ya ya tapi jero sing ucap ya ora ngono kuwi ya kuwi jadi antara ini metani awak saya kujur ibu-ibus paningal karo ningali paningali ku jobo sing ningali jeru mana lho kan jeru kabeh mulai jalani urip saya juneng pati, pati saya juneng urip karena mau bisa kaya iku turu ini sejati ini melek melek ini sejati ini turu loh yang kena kuih berarti jagat ageng ini pun gemelar ten suara ada iku iki kena kini lintang, rembulan, surya bumi, banyu, geni wis Allah kena kini Allah itu siapa? Ya ingsun iki asman ingsun aku ya nang kono kuwi ta Gus Allah iku leren mapan hu metu mlebu metu hu mlebu dadi urip sadat ya. Allah lah leren mendek mati menungso tanpa hawa tanpa nyawa kan dia apa-apa gitu ini wong iki sujute ya hu alah tetep eling yo kok ngantek hu alah lagi nyokot iwa ya ngalah keselak bawa lah lo temen tuh ke sini lagi gandeng pengayu ya ngantek nyebut walah lali bisa satu guna orang kena dan pasar ya titah itu yang bisa masal urep ikut tanpa hawa ya nanti coba jeru melebu metu ya aku naiku kilo loro kabeh. Nggih, kalih-kalih standen iki. Pira iki? Tembus kene, kene tembus kene, kene tembus kene. Nisar. Tembus pira? Loro. Lah sing kok wulu. Loh, nang kono sing diarek kena diarani kawure dhuwur ya nek ngancik jagat iku nek urung iso mirabat jagat iku sak isine ya kendi dhuwure ya ta dadi kudu teka sing diarani sap-sapan iki sap undha-undha surya lintang bulan bumi banyu geni lho nang kuwi mulai sing jarane nur kadhim iku apa geni ratune geni ndi kene ya jarane bumi barbakin ndi ya kene badan kita sing jarane adol itake itamas iki sapa? Ratu ning banyu, ratu ning angin. Lho, nang kono kuwi Gus. Iku mak kiai ora mungkin kok teko kono. Lho, nggih ta? Nggih. Ya nggih. Jenenge Quran bahana bahana. Aku gak ngerti Quran. Quran aku iki kok. Nggih. Quran iki karno iki lho, kuping. Karno.
iki mau anu masang mobil iki ya kok loro to nggih halen nggih Mbak. Aduh. Ya, bu, sudah.